Kejaba saka iku Yai. Pun Kakang saben-saben kudu nyaketi marang Dyajing Wara Sembadra. Kang saknyatanipun Kakang durung tanggap mungguh saka kersamu. Dene kok kaya ora bisa pisah sak ritma pira sasra marang Kakang. Menapa prayogi kula kedah matur panjenenganipun Kang Mas Resi dereng tanggap mengkaing dados pasemonipun ingkang rayi. Kaya mengkono mau pandukanipun Kakang kaya Sidar Birasa Sanggurunggi becik yen to Dyajeng iku Waloka dadi cetha rasaning pamikir. Salebetipun kula dipun tilar panjenenganipun Pangeran Janaka. Rikala semanten ketingal nglangut raosing manah kula nanging sak sampulipun kula tepang kain panjenengan kados wonten ing saged anglipur ing manah. Mbok pilih kepareng kula badhe nderek panjenengan sak laminipun paduka ing minangka dados gentosipun Kang Mas Arjuna mekaten Kang Mas Resi. Lho kok aneh temen. Darbiatur sing kowe mengkono mau kudu dipikir kang luwih dhisik awit sipating bebrayan iku bakal kanggo sak lawase. Yen to Siati banjur Darbirasa tresna marang Kakang nganggo dasar apa? Upamane katresnan iku kena pinara para sepisan. Tresna merga kowe kepencut marang Berbono lan aku Bandung Sentana. Ingin angka loro merga tresna lantaran sangka bagusing rupa endahing kanan. Wantu ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka Kang Mas Resi Durawacana. Yai Sembadra tak tampa kanthi bungah. Ora liwat lumunturing budya pangastutinipun Kakang tumuli tampanana. Nuwun kaluhuran kula pundi wonten mestaka. Mban, wonten dawuh Raden Ayu, wonten paring pandika Raden Ayu. Cang apa kuwi? Aja nganti padha nguciwani anggonmu leladi marang sesembahmu. Oh, inggih Sendika Raden Ayu, Dik. Menapa? Nek Laden karo Gustimu sing ati-ati aja nganti nguciwani ya, Dik ya. Oh iya, kaya-kaya ora bakal nguciwani. Anggonku ngladeni apa kang dadi kersane Gustimu kabeh wis tak pinangkan ora bakal ono sing gawe cuwa. Apa ora? Wong iwara kok gedhe cilik. Karang nek swara sing cilik iki suara apa kaya? Dong agi tanggo maranggono ki nganggo sing cilik iki. Nek aku dong agak didapuk klono. Nganggo sing gedhe. Kejaba saka iku Yai. Pun Kakang saben-saben kudu nyaketi marang Dyajing Wara Sembadra. Kang saknyatanipun Kakang durung tanggap mungguh saka kersamu. Dene kok kaya ora bisa pisah sak ritma pira sasra marang Kakang. Menapa prayogi kula kedah matur panjenenganipun Kang Mas Resi dereng tanggap mengkaing dados pasemonipun ingkang rayi. Kaya mengkono mau pandukanipun Kakang kaya Sidar Birasa Sanggurunggi becik yen to Dyajeng iku Waloka dadi cetha rasaning pamikir. Salebetipun kula dipun tilar panjenenganipun Pangeran Janaka. Rikala semanten ketingal nglangut raosing manah kula nanging sak sampulipun kula tepang kain panjenengan kados wonten ing saged anglipur ing manah. Mbok pilih kepareng kula badhe nderek panjenengan sak laminipun
paduka ing minangka dados gentosipun Kang Mas Arjuna mekaten Kang Mas Resi. Lho kok aneh temen. Darbi atur sing kowe mengkono mau kudu dipikir kang luwih dhisik awit sipating bebrayan iku bakal kanggo saklawase. Yen to Siati banjur Darbi rasa tresna marang Kakang nganggo dasar apa? Upamane katresnan iku kena pinara-para sepisan. Tresna merga kowe kepencut marang Birbono lan aku Bandung Sentana. Ingin angka loro merga tresna lantaran sangka bagusing rupa endahing kahanan. Nanging ingkang sejati iku katresnan ingkang cocok marang pangrasa. Menawi cara kula mekaten Kang Mas najan to panjenengan boten kagungan kelenggan bebasanipun sudra ngulam durung. Nanging menggahing raos paduka menika kados cocok sanget kalian manahipun ingkang ngrayi saged kekalih menika sampun manunggal amrangkani dumateng raos lan pengraos menika ingkang badhe kula ladosi sak lami-laminipun ateges panjenengan saged momong dumateng kula mekaten. Apa kira-kira kena tak percaya kang dadi tembung kula menika sampun diwasa yen ngantos lepat atur kula mugi pinarya pidana dumateng dewa ingkang muja jagat saisinipun. Dek, kenapa? Ora nyono-nyono yen Gustimu kuwi duwe rasa tresna karo Penemban Resi Durawacana rata coba gambarno. Raden Janaka kaya ngono wujute, solah bawane, ngendikane, kewese kok tadi. Ming kepencut karo pendhita wis tuwa. Rambute wis mabluk. Coba. Aku mesti paling ora wis pensiun. Kok dipencet iki sing dimiliki apane ngono gumun banget. Luwes wong ya ora. Iki kenang apa gumun to coba. Aku dhewe ora ngerti yu, kabeh mung saka kersane Gustimu Raden Ayu. Karang ngene ya tak kandhani ya yu ya. Wong urip para Wercapada punya kurang praena kuwi gampang kena pagoda. Aja meneh Gustimu sing uda wedanane kaya ngono gak mikirno dhewe. Aku coba. Mula sipating bebrayan iki aja nganti kena pambujuk lan aja nganti gampang diengko-engko dening wong sing ora seneng. Kuwi apik aja pisah. Loro lapa ya wong loro. Ngetan ya wong loro, ngulan ya wong loro. Nganti adimu kae tak gematen tukokke helm barang. Amarga panjenengan dhewe ora gelem pisah karo aku. Iya. Aku dikongkon sedulur tak tunggu nyengkluk. Aku kuwatir mengko nek gandeng dikongkon sedulur iki mengko gak seneng nyeleweng. Ning sepulane ya ora. Panjen Kakang niki suci temenanan. Iya. Ora tanjep pokal apa-apa. Mula aku dhewe ya karo adimu ki cok duwe penyokro bawa. Gak isih enom terus saiki ndek kepinteran gak seneng kena pagoda. Yuk kepiye kahanane mengko aku sak jupitang. Ayo ngono kuwi kudu sing ati-ati bebrayanmu ya. Iya. Kawi wingi ya arep duwe pokal meneh pita didol. Anggo ngetepi gamelane. Aku ni aja ya Mas. Yo sing uga ngetan kula napa?
Ning ora sida. Ya ora sida aku dhewe mesake nek bola bae nyilih. Ora nyilih mintae mbane kae minti. Kemonge gede-gede motore cilik apa ora medel-medel. Pandita kinarya wangsit pindha